Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in wa ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wa mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil adzim. Amma ba'du. Amin. Ingkang satuhu kinormatan panjenenganipun para alim, para ulama saha para kiai. Kinten dalu ingkang tansah kawula tenggo-tenggo sabda pangandikanipun. Para pangemban, pangembat, pangembating desa, pangembating projo. Ingkang satuhu bagya mulya. Para sesepuh, pinisepuh, aji sepuh. Ingkang pono ing pamawas saha lendo ing pitutur ingkang bagya mulya ugi. Mboten katalumpen ingkang hamengku karsa. Panjenenganipun Bopo Mardi Sakgotra adalah Ibu Kus Rini Soho Sakkolowong Sagung ingkang tansah kinebekten. Para bapak soho para ibu, para kadang muda werda kakung putri sedaya ingkang sami lenggah dahat kinurmatan. Monggo kita tansah memanjatkan puji soho syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Dini ing dalu punika panjenengan dika sedaya dalah kawula sak rombongan warga utama ingkang sampun kaparingan pinten-pinten hidayah, kaparingan pinten-pinten inayah saha kaparingan seger waras kebagas warasan selamat widodo kali sinirhing sami kala mboten pikantuk rubida menapa-menapa awit sedaya kala wau mung kersani Gusti ingkang Maha Tunggal. Salawat sarta salam kunjuk katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sholawat alaih. Salah satunggaling nabi lan rasul ingkang badhe paring pangayoman pitulungan dumateng kita sedaya ing benjang dinten Yaumul Qiyamah. Amin Allahumma amin. Amin. Niki para bapak saha para ibu, para kadang muda werda kakung putri ingkang satuhu kalamun sinudar sapa. Dalu punika kula ngadeg wonten ing ngarsa panjenengan dika sedaya pinangka mangku jejebahan saking panjenenganipun Bapak Mardi sekalian garwa Ibu Kus Rini. Awit panjenenganipun Bapak Mardi saha Ibu Kus Rini hanetepi dharmaning tiyang asesepuh muga kramekaken putra putrinipun ingkang asesilih asma Kang Mas Bagus Soni Harsono kalian kesumaning Ayu Muamidah Attaviana. Putra saha putri kula kawestan kalamun ada jawi inggih menika kedono kedini. Awit ing dalu punika putra kekalih kedono kedini bilih kesumaning Ayu Muamidah Attaviana badhe dedhaupan dumateng satriya muda inggih menika wonten ing dinten Jumat Pahing. Pramila ing dalu punika saderengipun akad nikah dipun hawiti langkung rimun dipun ruwat. Mugi panjenenganipun Bapak Mardi sekalian garwa Ibu Kus Rini inggih menika hangrake cekar cempaka mulya hamewa siwi mahargya suta tansah nelongso wonten ing sak lebetipun manahipun awit dalu punika panjenenganipun kekalih nyuwun doa restu saha pangestu dumateng panjenengan dika sedaya abuh bilih anggenipun muga krama putra-putrinipun kekalih kala wau ing mangke pinaringan keselamatan pinaringan kebagas warasan boten wonten sengkala ingkang medhak boten wonten sengkala ingkang ganggu sedaya mung
nyanyiun marang kersaning Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi sak keluarganipun Bapak Mardi sekalian garwa Ibu Kusrini sosa putra putrinipun paringana kalis nirging sabikala awal ngantos akhiripun. Pramila ing dalu punika warga utama dipun rawuhaken ing dalu punika badhe ngaturaken nggih menika nggih pasukertanipun putra putri kekalih. Mugi-mugiyo selamat widodo nirhing sabi kolong. Amin. Tampuk bilik ing mangki dungeng utawi cara sepangruwatan wonten kekiranganipun bab sholat bowo onto wicono bab carios utawi dungeng buk merawi boten saged meranani sohong resepaken wonten ing mana panjenengan tiga sedoyo kula sak koncor rombongan barungan warga utomo nyuwun agunging samudro pangaksami. Pramila ing dalu menika boten saged kula menika matur manika warna kula pinangka pambuka. Pramila dalu punika pangruwatan kedono kedini ingkang ben dipun wedharaken dumateng kadang kawula pendul dalu menika wekdal saha sasana sumangga kawula aturaken. Sampun tatas titis tetes pas anginipun mutarake kakang tembung. Sampun ngepasi ing dinten malam kemis legi dalu niko rombongan barungan warga utama dipun rawuhaken kalian sokul kacat wonten ing dukuh masin dusun Sekandamas sak menika sampun badheke bocah sepetani putra putri nipun ingkang nata sukerto menawi pitur ujare para minasis para guru para pinter adat ritwa jawi putra dalah putri nika kawestanan kedono kedini. Pramila Bapak lan Ibu, rene dalu menika sampun ngepas ing dinten malam kemis legi dalu menika saged napa dados penganganipun pangajaripun Bapak Sokibul Kacar Bapak Marti dalem Ibu Kusrini Sakarga dipun kabulake. Kejawi saking menika Bapak lan Ibu, Bapak Marti dalem Ibu Kusrini nyuwun wasilah-wasilah dhateng cikal bakal wonten ing dukuh masih dusun Sekandang Mas boten sanes sepindah menika Den Bagus Sinaku nomor kali menika Den Ayu Sinawangsih lan ugi ahli kuburipun ingkang sampun semari wonten ngalih berdaya saking ahli kuburipun Bapak Mardi ugi saking ahli kuburipun saking Ibu Kusrini saking jaler saking istri saking adab saking inggil ingkang dipun suwuni wasalah jeneng Mas lain napa tujuane Bapak Mardi Saklarko dalu niku dipun kangge dipun kabulake kanthi slamet putra putri kang dewa dados putra pisol lan saleh kaamin Allah. Ing ajeng kula Bapak Tuwa Ibu wonten tetembungan Purwotala utawi ruwatan sedaya kula ingkang dipun kula ngendikake mawa teges lan wonten artosipun. Purwakala purwakaitan kala kedadiane wau saking menapa kok diruwat. Ingkang nomor kali wonten tetembungan ruwatan luru kekuatan. Putra ingkang kadang Sukerta yang dipunstani kedono ketindalu teng saking kiyat menawi dipun ganggu cobaan menapa kemawon boten bakal kuwat mengkene. Nika kuat kula dinalipun kathah saged. Ya saking kalih bebrayan ya saking gudho rencana kuat saking nggih menika wonten paduban ingkang boten kanyana-nyana nika dinanipun kathah saged ya. Menawi sampun dikasuwaten ing mriki kula badhe ndongaake menawi wonten klepatane anggen kula ndongaake kula nyuwun pangapunten ingkang agung. Kakang Tebek, hei ana apa to? Kabeh kuelen aku wis cetok gablak tak utarake ya mbek utarake ngarep. Ora liya, pokoke kuelen aku gua sekali putra putri Bapak Mardi Sakwan. Mula bengi iki ayo padha diwedharake kok ana dongeng lan crita sedana kedini piye to jlentrehe ngono to. Lah iki adat ritual Jawa. Ritual Jawa tembung iki mula bebarengan nyuwun marang pasar Gusti Awas Mekano eta apa sing dikarepake Bapak Mardi dikabulake kanthi slamet keluargane sak badhe riwatan iki anggone nyambut gawe digapelake usahane. Lah digangsarake rejekine. Iki ngate dedongingan to. Ya saya diajingno. Kocap kacang to jaman semono Kang, jaman semono
sing gumlare jagat sawang ngawang wong. Tegese ora kaya ngene iki tak omongno nalika semana. Jagat sawang ngawang wong sing dine Bathara Kala kono asal maune titis saka ing Gunung Srandil. Titis ana ing Gunung Srandil. Nalika semana, bengkai Gunung Srandil kena darani gajah putih karo macan putih lan kepethuk karo begawan Agrimaya. Oh. Dewe njaluk jengen dijenengake Dewa Kanijaya sing macan putih, sing gajah putih jenenge Gajah Satu Bandha. Nah. Sing macan putih dijenengake Dewa Kanijaya. Oh, jumbo saka kahanan to. Pentol atebem saka wong maca negara. Saka maca negara saka negara ndi to? Ya kita darani sokok ing negara Mesir. Aduh banget ya. Semono kan di Panjoko alasin trogo dulu pak sing ono tanah pulau Jawa ke bakat tak bapati panjaka aku besok lakon sik kena kanggo magut anak putu ni bawa adat ibu kowo. Oh ning wong soko Mesir penuh tembak begitu mi bonek pulau tanah Jawa duwe piandel apa ora to dere de piandel telu dianung-anung telu cacat. Oh sing sepisah kirep dikono duwe putih lugu mulih nomor loro Wajan Sura Mesa Sura nomor telu dol Ubi Sangot. Oh no telu telune piandele pentolan tembek kae kanggo kekuatan dewi-dewi. Oh di kekuatan beda-beda siji sing dikono duwe putih lugu mulih ing mengkono ana sadrening tanah penuh Jawa kutu kutu walantogo jim sitan Banaspati Margasani tak serepi bakal luput dalane daya kekuatan apa. Oh mergo saking kadhe dayane ajaji telu iku mau sing nomor loro Lajang Sura utawa Mesa Sura. Ing mengkono lemah sangar sing diabah dening Prusora Kuwawa tak tamani pusaka Lajang Sura tanahe bakal subur. Oh alhamdulillah nek iso subur. Sing telu Kudi Sangut piye kasiate dong ing mengkono alas kono ana jin setan Banaspati bebasane bang. Dikon lunga papat kono ora bisa kuwal ora bisa meter ditamani Kudi Sangut tetes yo mati ora tetes yo mati. Kaya ngono kadhayane ajaji telu sak bajure dong sebab ing kono bapak talah tanggo tapi tonggo pentolan tebem dumadaan kepethuk sing jenenge Dewa Kanijaya dhewe takon karo wong tuane nek kowe iki ora anake manusa kowe iki titis saka Gunung Srandil iku teko karo begawan Agnimaya heeh ing kono takon nek kowe iki ora anake manusa titis saka Gunung Srandil mula wektu dina iki Dewa Kanijaya kowe nglarapa nela sentra gondolo mayu bakal ketemu kang dadi wong tuamu. Ekorne kepetok karo pentolan tebang nutungake babat alas. Babat alas diperpeki karo Gebong Kanijaya. Oh, takon ning bapak lan simboke pentolan tebang semono kae durung bisa paringi lan duduhake sing jenenge wong tuwa lan bapak simboke sebab kuwi-kuwi maune titis saka Gunung Srandil. Ekorne dene ra percaya. Nek aku ki tegese ora anake manusa ta ora percaya. Aku yo ora kudu anake manusa. Anake ana anak kudu ana wong tuwa. Iya to. Saka rumasen iki Gebong Kanijaya menang tanpa tanpa ndang. Yo ora kudu bener saka rumasen iki Gebong Kanijaya. Perang pupuh karo pentola tebeng. Oh, kaya ngono perang pupuh. Perang pupuh. Gebong Kanijaya saadane kutu-kutu walang atogo jin setan Banaspati kewan galak ditamani piandel telucuk paubet sirep dikono wibute dulu Lajang Sura Kudi Sangut kabeh adane Gebong Kanijaya kalah kabeh. Oh dadi kalah kabeh sawise kalah jalo ngapura jalo urip pedul karo tebem maringi urip ya maringi pangapura. Ning dina iki ateges kowe dadi andhaku Gebong Kanijaya. Oh. Kadhit gayamu kaya ngono, aku rasa kuwatir. Besok kok katon dadi rejane jaman. Akeh wong-wong padha pakarya utawa iso omah-omah. Tak kira wong-wong kae uripe kaya ora tentrem. Oh, bener. Sebab kadhit gayamu kaya ngono, aku rasa kuwatir. Nene dina iki kowe rasa dadi andhaku, kowe kudu atur kreh perintah. Dina iki ilang ana sing jenengmu Gebong Kanijaya. Dina iki kowe kudu anut aku. Tak tambah sesilih Raden Bathara Kala.
sawise gebong kami Joyo duwe jengen asma Raden Bathara Kala. Iya. Dheweke gelem apa ora? Gelem. Oh, gelem. Ning dipikir-pikir bengirira-ira bengi. Heeh. Bathara Kala jebul-jebul duwe bebono lan duwe payuwun. Panyuwune lan bebanane apa to? Panyune Bathara Kala semana kae, Mbak. Ora iya maksud dijaluk dina bengi-bengi rina. Heeh. Suguhane darane pakarane anak putune Bapak Adam Ibu kaya manusa. Wah, kok malah gawat ngono ku piye to? Ning abot kaya apa dadi atepe Bathara Kala pethul lan tembeng bisa nuruti. Iso nuruti apa sih dadi kekarepane Raden Bathara Kala? Sing supaya lego atine, sing supaya dheweke bunga ora wani ganggu wong-wong dituruti ning diakal diatur. Sebab saora-orane pethul karo tembeng wong saka negara Mesir ngono. Wong kang micaksana wong duwe kawulian. Oh, ben bola. Dituruti sing koyo lego atine rewani ganggu manusa-manusa. Bathara Kala. Najan abot kaya apa dadi payungmu, bakal tak turuti. Kowe bakal tak paringi pemasan tipise Bapak Adam Ibu kaya manusa kae rolah dadi tak bagi rong perangan. Sing sak perangan lima, sing rong perangan pitu. Lah iku tegese piye kok pitu karo lima to? Lima karo pitu kuwi wujud dinten pitu penan gasal, sing lima manggon pasaran, sing pitu manggon dina. Oh kaya ngono. Mulai iso ditut wong Jawa saiki tiba ning pasaran karo dina. Mula kakek nenek-nenek Bathara Kala, eling-eling. Besok kok nganti dadi rejane jaman, kanti ana nindakake kajatan aja nganti ninggal dinten pitu penan gasal. Sebab dongenge nalika semana kaya ngene. Diwati-wati pentol karo tembung semana. Sakwise kaya ngono, Mbok. Ing kono dumadakan nek nitik kabar sing tak tampa. Heeh, piye to? Bathara Kala njaluk jlentere, njaluk dunge siji kati 12. Ning pentol karo tembung durung bisa jelasake. Yo urung iso jlentrehake. Lah sebab e apa kok ora jelasake? Sebab iku dadi wewadine pentol karo tembung. Oh, kaya ngono. Disepayani. Besok Bathara Kala kakek nenek-nenek kandolan das ketoroh sing tak aturake kae lima karo pitu, pitu karo lima kae nek jeruk-jeruk ketopo ganggu ni nek wis diruat kojo pisan bang kae tetekarane lan tekarane sing diruat pojo papat kae ono janur kuning patik grandu. Oh iya iku lagi benang lawe utawa bolah bol sesingkirane mubeng karasan omah kae tandane kae wis diruat. Oh kaya orang lho. Mula nek ngatur tondo-tondo kaya ngono kae nek wis diluat aja wani-wani ganggu sebab kae wis dipurwakala wis diluat dibuak sukertane kuwi aja wani ganggu. Mula nek ana tunggonono. Taunono windonono nek nganti nono nandang sepeta durung kena ganggu ning nek wis diluat aja pisan jan ragan. Diweling-weling pethul karo tetep kaya ngono. Oh, mesti dhewe ning gugu to ya. Lah mula kati dalane iki, Bang. Nek kabar sing tak temo prejak gater-gater kaya ngono kae atane ana tamu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki, Pak, teng apa? Iki ngene, Tong. Alhamdulillah nek wong Jawa biyen iki pancen bener kalapun gawe sanepa. Yen ana prenjak manung iki gater-gater ana sisih omah ateke sedina rong dina ana tamu. Bener bener. Ning kasunyatane dina iki ana tamu piyai wis rada sepuh. Mbok menawa rawuh ana ing rompok muthul ana wigati lan ana perlu. Tak kira ya ana gawene sebab karo ya iki kaya ngene papanmu tak kira dhewe perlu pelan. Ah mula ditekoni tol wong wis sing wis pernah sepuh. Nuwun sewu Pak nggih. Rumah sebingah kula awet nembe sak menika kok ketamuran kados jenengan detek adek wijeksa gedhe dhuwur bagus Pak nggih. Saesane tiyang rembakan menika kedah sakit tetepangan nami lan amiri naminipun riyen Pak. Kraten sekecok anggenipun ngendikan nggih. Kula badhe nyuwun pirsa panjenengan dipun paringi nami sinten Pak? Naminipun panjenengan sinten? Dalem Bapak Mardi, nggih. Bapak Mardi. Bapak Mardi. Oh, nggih. Saking dalem pundi, dusun pundi, duka pundi, Pak? Dusun Masen. Dusun Masen. Karoyo-royo rawuh dalem pentul kali tebeng wonten damelipun menapa, Pak?
Dal melipun apa aja, dal melipun apa? Tetap ya pengomongan. Nun? Aceng betul. Badhe nyuwun tulung. Bocah sikane putra putri jenengan kali pak. Okay. Putra putri. Jalan mewah istri apa jalan santri sedaten pak? Jalan istri. Nggih, Pak. Ya kok. Pak mati saka duka, Mas. Bisa sekandang Mas. Karo yoyo bengi kaya ngene, dene mung saperlu njaluk tulung kowe lan aku. Oh, ngono. Jebule bapak mati iki jebule wis ngraita wis ngerti. Yo wong Jawa kudu ngraita arti adat kejawene. Mula wong adat iki kadang-kadang nek dilali-lali mopo ora di ora digayati yo iso milalati awake dhewe kok. Cocok gawe abote kok. Lho yo wong adat kok, adat iki adat wong Jawa. Iya. Nggih, menol. Saya-saya ini bagi penjelasan ini nyuwun kulo kados nyatan insya Allah sak kulo sak kaduk kaduknya kulo angin kulo nyuwun dateng pasan Gusti Allah sembuhkan oleh telah mugi mugi kati panjun penjelingan putra putri yang pun ruwat make sak kulo luka di pur sembatan ini kang awas sembuhkan oleh kati selamat putra putri ikang diruat make mugi mugi dateng putra putri soleh amin tuh berarti tuh soleh tuh so tak kali yang sepuk kali lan agiami lan pemerintahan. Nggih, ngaten doaipun pertolatan bebangkit. Sakmenika wedal mangke dados anake kula sak sampunipun ruwatan mangke rampung panjenengan mangke kula ken rawuh dalem kula malih, Pak. Kondhiripun saking dalem kula tumuju dalem panjenengan insyaallah sekalian kalih putra putri ruwatan rampung panjenengan putra putri sak kondur wonten dalem panjenengan kanthi slamet. Dipun-dipun Pak nggih. Oke, cekap coba ngerak terkulo pak Kerusalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tol, alam sawising ono tamu rawuh ono ing rompokmu Bapak Mardi. Pok Mardi duweni anak loro kedono kedini lanang wadon. Iya iya. Rek niku kowe wis dipasrai, wis di rumangsa sanggup. Ya to? Ya ayo aja ditindaki. Kudune kaya ngono. Lho ngono mulane kowe lan aku sak wising arep buat pasukertane putra putrine Bapak Mardi. Ya. Kowe lan aku kudune besok bisa melehake sekabeh para sengkala sing bakal ganggu gawe marang keluargane Bapak Sumarto. Oh ngono. Mula kanggo mawekani ojo nganti sengkolo-sengkolo ngerti sejati nih kue karo aku ki pentol lan tembem ayo podo gawe jengen samaran di samarake lo iya golek iwa ojo nganti butek banyak nih kena iwa e aturane gak ada nih bu mulore sak wising kue ono ikulo tanah jowo ke asmamu jengen mulan pentol tembem ojo nganti direteni poro kawulo yeah. Yo jo direteni kabe sengkolo sing cuma do oning tanah pulau jowo oh, iya, iya. Lah kelan aku ayo podo bareng gawe jengen samaran kalaupun kue mau jenemu betul gawe jengen samaran kaki legeye legeye sing aku tembem tak ngimbo-ngimbo kaya wong wadon aku gawe jengen nini legeye kamongko kaki legeye nah iki kudu nyeluk ya kaki legeye karo oh, nini legeye nini legeye sing duwe jengen samaran aja ngemongake kue karo aku iya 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 putra sing wis dipasrahake marang kue kaki legeye kang aran wadon karo putri ya kedono kedini iki ya dikei jengen samaran samarake samarake disamarake dilamur laku supaya sengkolo rarti sejati ini jengene sing asli oh iya iya lah iki rene sing barep pitakung Mas Sony Hartono dikei jengen asmo samaran Joko Jelagur sing nomor loro iki wadon arep dadi nganten Nadia Ayu Muamida Aktaviana diwei jengen asmo samaran apa? Perawan Jelagur kamongkot kaki legeye nek coro perhitungane wong Jawa lan wong kuno biyen kabeh-kabeh manusa sing cumandha ana ing pulo tanah Jawa ki yeah. Sejatine duwe sedulur tuwa oh, lima yeah. Wujud kang aran Supiah Amarah Mutmainah lan Ngaluama ing kamangka Joko Jelagur karo Prawan Jelagur duwe sedulur papat cacahe
ayo kelan aku mudi doyan nyuwun marang kersane Gusti Allah Taala kudu bisa nekake sedulure papat Joko Jlagur karo Parwan Jlagur diesta koyok menungsa lumrah. Oh ngene-ngene piye kabeh kaya tapi bener sih kok ngendikake heeh ning jenenge nekake badan alus kae ora gampang. Ah, bener. Olahraga kowe lan aku murang-murang lemangan, murang-murang turu. Eh, wes. Ah. Wes murang aku nek apa karo mangan. Kulo kanthi dalan iki nene. Dulure tuwa si Joko Jlagur Prawan Jlagur karo paribasan tepih boten kaunean caket boten mampu. Ah, iku wong Jawa kaya ora tetemu. Sing maune laire bareng sak gedung nek rina sedina bengi sewengi. Lah, sing Joko jiwa ragane menungso-menungso ing pulo tanah Jawa. Sing kadaran sangkulan sangkune kakang kawah adiarari. Lah, mula kati dalan iki tak besut tak sunaki karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sing supaya dene wujude kaya manusa bisa ngomong. Ayo rewak-rewak ngono. Nyeblat to kulon parane iki nyuwun karo Gusti Allah. Kono apa? Kono. Oh, bingung aku. Heeh. Nyeblat to kulon parane nyuwun karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ndong supaya bisa temeka ning papan kene. Bismillahirrahmanirrahim. Sedakep sebelum untuk mandek dia dolan lan oh kuwane kowe ku tak kandhani kono lho kok malah madhep itu ra luwih karang rawa iki kok malah wale kok kowe kandhani bener apa-apa yo kakek yo iki datang kulon darane yo bismillahirrahmanirrahim sedakep sebelum untuk mandek putih dolan lan bapak anoso. Napas nubul yang kado jecek kemah abal kapik turun ke kaki dulur itu si Joko Jlagur Prawan Jlagur amarah lu ama setia mumena judul tekonger yuk. Ora ana bocah kemangan beling iku.
kuwi sing kelan aku ngundang sedulure tuwa Joko Slagur karo Roman Slagur. Kasunyatan bisa teko ana ing alam bebrayan, wujude menungso ketok ayu-ayu. Wujude menungso. Ah, do nggawa busana. Ya to? Muslim. Yo, reti. Ya to, nggawa kudung lan jilbab. Iki nandhakake sing di omah maupun Joko Slagur karo Roman Slagur di wong Islam ibune ngono. Disesuaikan nggawa kudung lan jilbab. Nah, iki yo nggawa busana muslim kaya jamiah. Mergo mbok wujudake yo menungso lumrah. Mula kaki lagi ya. Sakwise mbok tekakake ning alam bebrayan kene. Iya ya. Ya to, terus butuhmu arep mbok kono. Kudune arep tak kandalan tak arteni. Oh, mbok kandani mbok keirti. Kandane tak. Lho. Bocah iki kan. Bae. Oi, ate mete-mete ku. Lah sembu kuwalek, lah sembiku. Bocah kok ulah-ulu. Bodet kok bocah apa? Bodet kok ulah-ulu. Oh. Malah kaya wong kena stroke dasi muntir membunuh. Ngono pane mangan terus piye? Hah? Nek mangan. Ah nek mangan yo anjen metu buri wae anjen. Iya. Cangkeme ning buri. Bocah kok malah ada kok. Lah nek ngene iki bener. Dah alah. Eh ora ngono. Bodet lagi tumon iki aku. Heeh. Lho ilat kok semeter dhewe. Iki nek ngono nitik kabar sing tak tampa iki. Iki abah-abah ngene iki nalika semono riwayate. Budhe kono riwayate. Iki nalika so Bapak Prabu Among Tani kae. Iki sadurunge ana ruwatan iki Bapak Prabu Among Tani dhisik. Semono kae Prabu Among Tani ora didak saka asu. Oh ngono. Sebab digak bracak-bracak alas-alas rono-rono akhir sik dheweke rumangsa ora didak karo asu. Nek kaya ngono ki ana bener mergo bondet maupun asu ki duweni ilmu penggandan. Dadi sifat cilik mulane nganti jedhet kaya saiki wong pemerintah negara wae saiki nggawa asu lacak, anjing lacak, mergo gondo apa wae bisa. Nah, ilat melemete semedawane kadek dheweni kraman merati ora. Piye? Wong dheweke gondo. Oh, gondo. Iki iso gondo. Sing iso gondo ilate. Heeh, diseret di papan duduke wonge. Lah, mulo saka kene kan legeyek. Sakwise duit ki rawuh ana ing kene nyeret jenenge dai kowe karo aku. Aku ki iso niteni. Kewan apa wae nek cangkeme loro matane papat iso apa? Kok iso pasti. Oh kandhani kok. Mosok iki ana. Oh iso. Kasilatan dipate ya loro kok papat iki. Papat. Wong buri ana ngarep ana, jero ana jaba ana. Nek jero ana pripate. Oh kowe ora percaya tak tekonane. Oh, ngerti petolan barang kok. Majurene. Nah, iki kabeh cekak rondone. Jenengmu sapa? Asu. Oh, iso omong kadhani yo. Asu apa bondet? Bondet. Yo, mau asu saiki bondet. Bondet apa kirik? Kirik. Kirik apa asu? Asu. Asu apa bondet? Bondet apa kirik? Kirik apa asu? Asu apa? Asu. Wah, murik-murik. Wasem temenan. Jangkrik malah muring-muring wong. Loh, sing salah ki dudu asu nek tak pikir. Ora iso. Sing salah kuwe. Kok aku salah? Nek wis takon pisan asu ya wis. Nek ora awale aku tak bunet-bunet tak. Nyatane iso jawab, iso bunet, iso asu, iso kire iku dak yo salah dheke. Kok gelatine banjur iku salah siji ora bingungno sing tekon. Wis kake legeyek. Rening iki sedulure tuwa Joko Slagur karo Pawan Slagur wis ana sumandeng ning papan kene. Mbok-mbok iki Pak Karyan apa mbok dangu apa wae coba supaya dheweke reti nek mbok tekake ana kene iki dhe perlu lan kudune kaya ngono. Ada tekak tak tekakno iku kudune ana perlu. Ana perlu. Kok ora ana perlu tak kira ora bakal tak tekakno. Nah, ger amarah wa masuki alammu maena. Sakwise ki tak tekakno ning kene tegese ra tak wehi sandangan anyar ora. Tegese ra tak wehi mangan sing enak yo ora. Wong betake dina iki ngepas iki dina malam kemis lagi bengi iki aku mau ngarep takon bedake karo kowe jawabmu kanthi jujur nek iya ya kandha iya nek ora ya kandha ora nek saku kandha saku nek rasaku kandha rasaku sebab iki dudu sembarangan wagi sire bocah kaya dadi dukuto ya kuwi sekane bapak lan simboke sebab aku mau sing tau jawab dina iki kowe ngrumaksani sedulur terus dhuwur enom si Prajago Joko Jagur apa ora eh wis dulur dok Joko Jagur Prawan Jagur apa ora duwe ger di piyaine ta piyaine di ayo tepangake nah iku Bapak Mardi nah iku Masih
Melakune. Kaya sadang panon Joko Jagur Prawan Jagur Kenanak Sekerta kena darane bocah sesegera mesengkala. Selamat nok juragane bocah loro kae. Ki wonten ngene dapi ngono anggone lukuh. Omah pojok papat ke awat-awat ana. Lan jagane kanthi perfect. Sebab kowe ngarep awis tanggung jawab. Wah, disire bocah kae aku dadi parang tutuane bapake sebab aku tanggung jawab. Nek kaya ngene ora kesuwen kowe enggak tak tundung. Papano dhewe-dhewe ana ing pojok omah papat. Ayo mangkat dina saiki. Sing sedulure tuwa Joko Jagur Prawan Jagur sebab utus kang supaya Joko rina wengi marang kadange enom kasunyatan wis ditindakake kewajibane Joko mapapat supaya sengkala ora padha mlebu kaya ngono. Mula rek ning kowe lan aku saiki wis duwe anak loro cacahe. Aja mbok padhake kaya wingi-wingi lungguh jegang nyingkrang ombe wedang udut ana ing kursi. Kowe kudu saiki nyambut gawe golek guna kaya golek sandang pangan. Kang supaya kena kanggo nyukupi keluargamu aja nganti kekurangan sandang lan pangan. Iya iya. Yeah. Mula ayo padha nyambut gawe apa wae sing bakune iso halal lan barokah kanggo nyukupi keluarga lan anak bojo. Hah, kaya ngono kaki legawa. Nek wis kaya ngene nini, kudune aku nyambut gawe sebab aja nganti dicara kaya wingi-wingi. Lho iya. Bener sih kok capake ke mau. Kudune kowe lan aku iki tegese wong tuwa kudu tanggung jawab. Lho, kewajiban. Wong urip kudu wajib nyambut gawe. Ah, wis ana paribasane kae unen-unene iki. Anak polah bapa kepradian. Lah, kaya ngono kuwi. Anakmu isine njaluk-njaluk nek wong tuwa iki bakal kabutan. Lah, apa kok dipayuli bocah kerja minangkani? Moga-moga kudu bisa minangkani dadi kekarepaning anak. Mergo bocah saiki beda karo. Lho iya, mulane dadi wong tuwa aja nganti dadi wong sing tuwas. Kudu dadi wong tuwa sing tuwa. Tuwa. Ora kaya tuwas kabeh pola sekolah. Hah, mulane kuwi aja ngenteni sesuk lan bar sesuk
dino iki kalamun kuwi nggih pandangan kepengin nyambut gawe golek sandang pangan li tindak ana budhalo saka omah. Nek ngene-ngene piye kaki legeyen? Nek saka rumah saku nek tindak ngono ya iya. Nek dene kowe iki upamane kok tak tinggal. Kowe teges nini iki wadon. Nek ana bot kerepotan omah kene tak kira kowe ora bakal iso mungkasi karya sebab yo wedok paribasane krubyuk kabotan pinjung. Dora butik cekak nalare iki lho. Heeh, iku tetep wadon. Kalau mau tetembungan kaya ngene kasih catane menung sore saiki lanang lan wadon saiki derajate padha. Oh ngono. Nah, kulo saka kuwi, kowe ora usah semelang kalamun kuwi ninggalake ngomah ninggalake bojo. Kuwi nyambut gawe sing mempeng, sing bakune entuk guna kaya entuk rezeki kalalan barokah. Iya, iya. Ya kaya ngono. Donga lan pandonga aku kaya ngono kakek. Kaya ngono. Ning sadurunge aku mangkat wong aku pesen karo kowe. Pesen perkara apa kaki lege? Eh mengko nek kene omah kene saja ana gudur cara saja ora kanyono-nyono. Yo. Nah jantung aku aduh saka ing papane omah kene iki aku bakal krasa. Oh kaya ngono. Kowe nek ana gudur rencana kepengin nekake kakir gawe ana tondolan ketengerane. Tondolan ketengerane apa kaki? Cekemah abal kaping klunge blatong kulon parane. Yen nyuwun karo Gusti Allah Subhanahu wa taala kaki lege ya enggal bali ning omah ana bubul aku bakal krasa rajan atuh parane kabeh sing dadi pangandikamu bakal tak estokake oleh sajroning atiku uga meneh sadurunge aku mangkat piye ana piye nek kaki kaya tak sawang dikalungi janurku ning karo bapak sumadite nganggo werdine lapor artine apa iko putramu sak kloron Joko Jelagur karo Pran Jagur gini kok dikeki dikalungi janur kuning apa to perdine lan peralatikane lagi saka tetembungan kae janur kuning janur janur tetembungan cahya nur iku cahya kuning iku rasa pangrasa meningake rasa mulane menungso aja nganti lali marang Kang Maha Kuwasa kabeh menungso urip iku mau ora di apa-apa ora iso apa-apa ning kabeh sumedhe marang Gusti Allah Taala iku bener janur kuning senajan rupa godhok nanging kalamun Gusti Allah Taala ngersakake ora kewan ora karwang dalan yo mandi apa sing dadi pangucape wong ya kalau kaki legeyek enggal tindakno kewajibamu kepingin golek sandang pangan tenan ya sak durung aku mangkat iya sawete aja nganteng saka lor wetan iki sawange ana lor wetan yo tak sawange apa kae dadi yo wis semono lur pamit assalamualaikum waalaikumsalam kaki legeyek yo sing hati-hati tapi boleh rezeki.
Eh Ger, ini gini doni ke tak kandani ya. Lu kue mau ikon jogo, sedulurmu tuwo jogo jelagur karo perawan jelagur. Lu kok malah renteng-renteng gemerak ya aku kio nopo. Lu kok malah nangis, eh? Ojo nangis. Kue engko nek ngeleh ning buri jaluk mam. Si tukang adang, tukang matoan, ya toh. Nek kue ngelak bisa jam si es karo kopi. Oh nek kue kepengen jasa sosis sakit jaluk warung kono. Kue bayar dewi-dewi. Kok malah do nangis. Gini ya kok nangis ana apa eh? Kondo karo aku sing jelas lan terwaca cetha, aku supaya ben gamblang, ngono. Prawan jagur karo jurko jagur ilang saka omah. Bok, kowe iki kepiye to, Ger? Ger kok jaga sedulurmu loro, jaga jelagur karo prawan jelagur wae kok nganti terucut ya murca saka omah. Lah ngene iki kok nek kakile gayah rawuh anggone nyambut gawe teko kok nuru anake loro ora ana. Kowe karo aku mesti didokani. Mesti dheweke muring-muring, ngono. Mulane kowe engko kandha karo kakile gayah nek wis teko anggone nyambut gawe nalika semono nggih wis pesen karo aku. Nini legeye, aku tak nyambut gawe golek sandang pangan kalaman omah ki ana popolan bodoyo. Kowe njekol lemah kaping telu nyebut jenengku mesti aku teko. Lah, mureh ning iki. Sedulurmu loro ketrucut saka omah, lunga saka omah, kowe aku ora padha mangerteni. Mula apa sing dadi welinge kaki legek bakal tak estokake, dheweke tak undang supaya bali mergo omah lagi ana perkara lan ana bab sing ora nyenengake. Kaki legek, kowe apa ora krasa kaki legek bali ning omah? Ngomati lagi ana beboyo kaki lega ya. Enggali bali, wis perkara nyambut gawe golek sandang kemangan santuke. Sing penting kowe bali. Assalamualaikum. Waalaikumsalam kaki lega ya. Sopo? Ini aja kasujanan utawa aja curiga. Kok curiga kasujanan? Nek sing grubung nalika semono aku bubut telo kae, bubut suket. Nek saben-saben panas aku ngiyup ana ing grubung. Ning kan grubung asmoro ki ateges grubung sing mbok goni kanggo seneng-seneng. Biyen kae tembung-tembungan grubung asmoro ning saiki ora. Ora ana apa-apane. Wis ora ana apa-apane. Kula aja tiba aja sujanan kaya ngono. Aku rumangsa seneng. Lan adem nerima atiku sawise kowe tak undang nyambut gawe durung sawetara suwe mesti kowe iki duwe rasa lan pangrasa. Rasa sadurunge penggalih kuwi rumangsa napa ya rasamu. Lho nini legaya aku nyambut gawe lagi untuk sedelok wae kok diundang kon bali mesti ana ing tandha pitakon ing sadurunge atimu. Lek ngono ana perkara apa? Lah mulo saka kowe kabeh legaya sadurunge aku matur karo sampean aku pesen aja nganti kowe nesu lan duka marang sedulure tuwa Joko Jelagur karo prawan Jelagur. Edan apa piye nek ora ana apa-apa kan nesu duka-duka iki. Lah ya mulo kuwi disarehno atimu dhisik,
ditoto penggalimu supaya nafsumu ki adem. Tegese dhe janji karo aku. Ya nek kowe ateges teko nyambut gawe kok muring-muring paring duka. Mengko nek pikiran kenceng, pikiran banter, batin duwe lara sirup. Eh kleru. Apa? Stroke. Ah, stroke iku. Mula kakek geyek. Sakwising aku mbok pesen kon jaga ngomah gula mentah marang putramu sak kaloron, jaga jlagur karo perawan jlagur. Ya. Ora kurang-kurang anggonku ngopeni gula mentah. Ya to. Ning kasunyatan iku mau menungso urip iku mau nek Gusti Allah tak lagi ngersakake ora kurang dalan, ora kurang lakon. Mula aku tak matur kang prasaja. Dino iki jam iki putramu sak karone murca saka ngomah. Lho sapa bapak iki? Ya kena paring duka ning ya aja nemen-nemen. Reh ning iki wis kabeh wis kebacut. Mergane menungso urip ing alam donya iku mau ora ketang sithik braki ana kesandunging urip. Ya to, duweni perkara lan duweni semu. Wis ana tetebungan gone menungso. Sandunge tawang lan sandunge rata. Lah iku mau. Rata kok nyandung-nyandung. Nyandung-nyandung. Tawang iku rata kok teges ora ana kok ya bisa ketutuk kan bisa kedrumo istilah mula kuwi tetep hubungane wong Jawa pancen kasunyatan kaya ngono. Mula kakek geyek sak ising putramu sak karo wis ilang saka omah supaya bisa ketemu kowe lan aku ayo budidaya. Kabeh menungsa urip kalamun duweni duweni bebaya lan sengkala kalamun menungsamu gelem jumangka lan gelem usaha. Insya Allah Gusti Allah Ta'ala ngijabahi ngono ya ngono nih panyune bangsa kabeh ku mau nek adane wong Suloyo iki mestine omongane iki kaya dene wong adol jamu eh aku ki ora adol jamu ayo kaya dene wong adol jamu tegese ora kok adol jamu ku kaya wong adol jamu aku ki kok omongane titik-titik nyatane tetembungane karo tumindake ora cocok lho kok ora cocok kabeh manusa nek duwe sengkala nduwe bebaya maune sak dunya semangat. Yo aku tanggung jawab, belum tak karo kadangnya kuang kamar alu aku sudah memainah. Nah, ojo kuatur kaki, enggak nyabut gawe, ojo kuatir. Mengko gak bakal tak arsani putra putrimu, ojo kuatir. Nyatane aku bali-bali belum nganti sepiro anggunku nyabut gawe. Rumah sok kudu balik ke tingsal-tingsal ke sadung-sadung. Dumadaan ngomah ono ibu koyo gini. Iku atikis kue kio lah tanggung jawab. Menung serbi kena dipa itu, yo kena orang. Mergo sanubarang ki menungso kaku wis ngandhakake. Menungso ki ora duwe apa-apa, ora apa-apa. Ning kabeh ku mau apik lan elek, ora lan becik ku kabeh gumantung marang kersane Gusti Allah Taala. Mula menungso ki kalamun duwe kebecikan aja sok jam seneng, kalamun duwe kesan aja rumangsa susah. Mula wong urip ayu syukur marang kersane Gusti Allah Taala. Rene kelan aku kini nggone kaluwargo iki anakmu loro murca ilang saka omah. Kelan aku ayu padha budidaya nyuwun marang kersane Gusti Allah jumangkah supaya anakku bisa ketemu kaya wingi. Ngono ya ngono nek tetep bener ya bener nek kurang bener. Kok orang bener perkara nek. Lah nyatane kasunyatan kaya ngene. Wis, dapat patul cepet semene wae. Iki kok ati dibacut-bacutake iki rumangsa kuwirangan. Didelok lah didungake tonggo teparut ora becik. Kalau wargane kaki lege-lege isine mung rino bengi padha padudon. Lah gedrek rino bengi padudon sing apa-apa. Lah mulane nek rumangsa aku kewirangan. Nek denger rumangsa isin kudu karo keluarga sing apik. Wis cukup semene wae. Dina iki arep budidaya. Budidaya. Urung tak ngurungno sing idro iki bangsa alus. Iki bakal kowe nggih tak sidikara. Ketemu orangnya soko tanganmu sebab kue sing duwe aji sifat cilandu sidir pisak gemukin arah bisa mancol putra mancol kedat metro male apa jilma apa iso dina ini tak jilmakno dati bangsa alus ya sing supaya panjang kaku kue bisa manunggal sing nyidro kadhan wanem joko dalem pahutan nek wis kue mlebu juara gane sing nyidro kadhan wanem jak rene aku bakal si mari pengadilan orang kesan mangkat dina saiki mungguh wadu ayo. Thank you.
sadaya ana badan kiwat kang gedhe tumuju ana ing papan kene kang gedhe. Sing sedulure tuwa Joko Jlagur karo Parwan Jlagur mbok Sidikara dadi bangsa lembut ning kasunyatane bisa nemokake bandan kewan kang semene gedene mbok menawa iki sing ndur marang putramu iki legaya piye kaki legaya nek kaya ngene iki banjur aku ngungkon lan gumun gumune wis ana tembungan wong tuwa kae ana paribasane gumun setahun gebleng serendeng melongok sekedhok ah saupamane kewan sidro putramu Joko Jlagur Prajlagur ya semene gedhe ini detek kadeke ya gedhe kaya dene gunung anak mlebu omah ora kosok rusak-rusak terus tanggung jawab kaya apa niki lha iku tetembungane nek jenenge sengkala mbok wong iku mau melek kaya apa nek pancen bau selembut kuwi liwat kaya aku padha ora ngerti kaya ngono nek kasutane iso gondol marang putramu Joko Jlagur karo Prang. Wes. Lah iki takonane. Ditekoni iki sedulure tuwa Joko Jlagur Prang. Heh, amarah alu amah supialan kowe momae ta. Sakwise ketakon goleki kadangmu ana ora bisa malah balimu nggo badan. Semene gedene kok aturake karo aku. Pancen iki kidro kadangmu ana. Nek pancen aku salah mesake, mbok menawa sakjroning guwa garban kewan iki sing semua bisa metu kudu kok lebone. Lebone ora guwa garban kewan iki. Lebone ora garban. Sak wising sedulur itu Joko Jlagur pengaruh perawan Jlagur nungsup ana ing Jiwaraga ning ateges kasunyatan iki sing ndur marang putramu sing karo kula aku njaluk tulung tekonono dangonono kanthi gamblang lan cetha terwaca nganti sak ngakune kewan kang semene gedine iki mbok menawa pancen sing ndur marang putramu kula aku nak ninggal nindakake pakaryan nindakake jijiban sing durung rampung bakal tak rampung ya moga-moga pangestune iki. Tak wei pangestu, tak nyuwun marang kersane Gusti Allah Taala, moga-moga putramu sakarone bisa ketemu kaya wingi-wingi menika. Assalamualaikum Kang Kiai. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nek nitik katulangane kewan iki lumaku satu gedriya. Mripate sak terbang-terbang. Cangkeme mangape kok dene sumbung sumur untune rangarang ulu-ulune gibal dene pager kecamatan. Yo lumaku satu gedriya marang kabeh. Tak takonnya pancen bisa ngomong jangan tidur koyok dini nusul umrah bismillahirrohmanirrohim tejo tejaning sulik sana kangkar katon heh disana anggel ngosot kosot sak isana perek sak duri perek ganjel koyok dikikir malam koyok dini ondo nek pancen kuin tedak semua rupus yang matu buri soko dipinangkanmu apa ada di aranmu nganti gawe cengak wong wong kayak anggel kepelai bersalang tunjang sebab ketika barmu kang kegilaan di sana pitakon kang pungkasan nek pancen di jeneng-jeneng sapa nek bisa ngomong toto jawa jaka jujur nek di kekarpat apa sing kok karpat kuwi nganti gawe cengake wong-wong anggone kepal bersatu jawabkan jujur di sana ayo oh, marah ya ngomong kaget aku ayo jawabkan jujur oh jagat Dewa Pangwasani Gusti Kanggar Jaga ayo tambuh kawan takut jenengmu aku lelah roh bapak rebusan lagi ini ketemu karo kowe wedi penawang aku wedi ini tek gambarmu wek-wek kaya ngono jajal ruwak ke kumpik mulek nomor ini ya tak tunggu ini wening batin ku ayo dan pacin ini dulu ngerti aku sing adep ponen arsamu ini kena sing dari bedoro kolo wiki wujudnya kowe to sebodo karo gabari kang gegilani bedoro kolo kowe to jebule layak-layak wong nek ngadaki bedoro kolo padha wedi kasunyatan gabari pancen gegilani banget ya najan wujud topo kewan aku percaya marang pasane Gusti Allah Subhanahu wa taala kalah kaya apa kewan kalah karo manusa nek pancen manusa kuwi gelem budidaya aku arep takon menawa pitakon kowe jaka jujur nek jenenge
Petara gelap satu. Sak dene penggalihku Petara Kala. Ing dina iki rumangsa aku tekes mungun gumun lan susah. Sebab aku nggih anak loro kang arep Joko Dilagur Prajan lunga saka omah kene tak golek nganti tekan ngendira ketemu. Tak takokake to teparu ngalor idul ngetani ulun ya ora arti lukane si Joko Dilagur Prajan. Pungkasane aku kongkon sedulure temo. Amara alu ama supya ngomain ugo tak kon gula irap seketemu kue ditanti badan one ngarku disuwan lagi ngarku dina iki ceto sing tak daun nyidro putra putri ini Joko Dilagur Prajan kue benar-benar lolo suka kendel bodohan layak-layak kaya dini ketiban sirep sak droning seminggu lan sepasar ini rumongso omah kini sepi. Dadi kue anggun ngambet dan ngomah kue suwe banget. Ya, Petara Kala. Nek dina iki kue tetap singi dro putra putri. Aku jaluk larai. Sebab dina kue tuh titi wanci negati. Jam lan sasi lan dino. Ayo, aku jaluk lain. Terakhir-terakhir nek ono dongi kaya apa. Nek ono sejarah kaya apa. Nek ono ceritane kaya apa. Oh, dadi ceritane kue jaluk dongi ini. Ono dongi ini. Sing semuanya gampang ditompok. Ayo. Naliko aku sih cilik jangan kuraden gembong kami jauh panutan wong sampai gunung sandi ayo jangan jujur ah gunung rocot sak isone pereng tosak dari pereng ganjel kaya geni krikil malang kaya dermondo wong sak pro aku duwe panjoko yo kuwi aku abot ngemban dawe gusti ku daman orang oneng lodo yo minongko dikon mulat diwengkir mulus jendela adipati Petara Kala tepung wong iya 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 apa sebabnya aku dikon mulat adipati Petara Kala tepung Yayi Prabu Damarwulan gandrong ngapil angu marang kesemuan ayu ewi sekar teji putane Prabu kesemua jaring moti onek kediri muteran jaluk kudangan wong sorot tangan mesin kena sing dalani adipati Petara Kala tepung rating mung aku dadi selayane oneng ngelodo yo. Banjur aku golek dipati Petara Kala tepung. Ana ngalas kedong magleng. Nang kono dipati Petara. Nibake sirep. Brika nanda. Wewe putih. Luku mulai. Iya iya. Sekabene kutu-kutu warang otogo. Jeng pri prayangan. Gendruwo. Kla-kla upul-upul panas pati. Wih. Padha lumpuh dayane. Kena sirepe Petara tepung. Sak bajure ya. Reh ning wong aku cedak semua sing madu. Heeh. Banjur aku disumbari dipati Petara Kala. Tegese wani meneh. Weh. Bisa ngilir. Weh. Perang catur saya perang pupuh. Weh. Wo dene dipati Petara. Bisa weruh pengabus aku ini sak dening arahan. Iya iya. Banjur aku rumangsa. Kelingan yang diwangsit dewa kamu bentuk. Nah, kau semua nongke diwelingake wangsit dewa. Ya, kali. Ayo. Kau bisa nyari sakit dewa so. Bahkan kamu ini pekewoh kan gede yeah. Bakal mau ngusir wong soko tanah Mesir ampreh bejike pasrah bokoan sabisi aku yang pasrah bokoan aku ra bejikin gembong kami joyo nanging aku diweni jengen Petara Kala kowe dijenengake Petara Kala pentolan jeneng kowe gelem jenenge Petara Kala aku gelem jeneng Petara Kala nanging apa nanging aku jaluk tahdah kula mongso sing titise Bapak Adam nani buka wong. Weh. Sakwise kowe maune gebong kami jaya perang kok kalah karo Petara Tepung. Banjur kowe dijenenge Petara Kala, kowe gelem ning duwe bebono. Jaluk dise Bapak Adam buka wong. Semono kowe diparingi Petara Tepung pira? Dek rika semono diwene 12. Wakeh men. 12 semono dibagi ana rong perangan. Rolas kebagi rong perangan. Sing sak perangan 5. Sing rong perangan pitu. Weh pinter kepasi dinten pitu pengangkasan. Petara Kala ana apa? Nek kowe semono kae eling nalika janji-janji petuk karo Petara Tepung. Saiki aku njaluk dulur sebab kowe ditutup titi wancine. Ora bakal tak selai ora bakal tak ugemi. Oh, kok tak ketok bloko sing lima dulunge apa sing pitu dulu. Ya, tak dulungake sing sak perang lima. Ayo. Kalamon ana wong anak mung siji. Mung siji. Orang non tunggalnya kena si dari bocah otak ate. Wih dati tadah kalau masih di Petara Kala. Semua orangnya janji petol nek durung dirating nek wis diruat kau jadi satu. Cakap pokok kaping lu. Loro nih, bok mana wadon, adang dan yang rubuh tanpa angin. Iya.
kuwi ya dadi tadha kromasane Bathara Kala. Cakep apa kaping telu Bathara Kala. Telune. Mbok nono wadon. Mepes sawana nasi gandike dugel tenan. Kuwi ya dadi tadha kromasane Bathara Kala. Kaping papat Bathara Kala. Papate. Mbok nganggur walu putih ana ngarepan omah. Asian jangan-jangan rubuh. Kuwi ya dadi tadha kromasane Bathara Kala. Lah iki pungkasan kaping 5. Sing nomor 5. Mbok nono wong larake. Barengnya ambisi singit to metune sing ngene. Iya. Ana sing jane bocah jlowangi ten. Kuwi ya dadi kadah karo Mas Bathara Kala. Kaya ngono Bathara Kala. Iku sing lima manggon pasaran. Kowe mau ngadakake sing pitu manggon dina ya gunung kae kate. Jlowangi sing sak perangan pitu. Kelamun ana nggana lima. Lima. Cacahe kok lanang kabeh. Lanang kabeh. Kena sing jane ya ki Pandhawa lima. Oh, Pandhawa lima. Kuwi wajib dibuak sekarang. Sebenarnya kau gue janji nih petol nih durung-durung nih nih harus diruat kau jopi sana. Iya. Loro. Loro nih. Kelamun dana limo. Wei dok kabeh kena sindara nih barisan sini kandi. Wei wajib dibuat sekarang. Kabeh telu nih kalau kau. Telu nih. Kelamun dana loro. Iya. Lanang kabeh kena sindara nih ungeru gerawang. Iya. Wei wajib dibuat sekarang. Cakep kok ongkok kabeh papat. Papat nih. Iya. Bonon dana loro. Iya. Wei dok kabeh kena sindara nih yopi kembang sepasang. Kuwi wajib dibuak sekarang. Kaping 5 Bathara Kala. Lima nih. Mbok menawa meteng. Larakane tengah dalan utawa nang pasar. Iya, iya. Kuwi wajib dibuak sekarang. Kaping 6 Bathara Kala. Nemu. Kalau menawa danak telu. Heeh. Wedok lanang. Wedok kena sindang sendang kabeh pelacuran. Kuwi wajib dibuak sekarang. Lah iki kaping pungkasan kaping 7. Sing kok kepitu? Ayo. Kalau menawa danak loro. Heeh. Iya. Kena sing dene bocah kedono gedini. Heeh. Kuwi wajib dibuak sekarang. Iya, iya. Lah, saiki kene kena apa? Iki ana bocah lan loro. Wis dadi mamangsane Bathara Kala. Yen kok alang-alang yen ana kuwi dadi papalaku. Sopo sing ngadepo nang ngarsa aku iki? Bathara Kala. Sajak kowe ku mau lancang. Nek saya tak rasake saya ngabang aku kuping bebasan kowe iki versi gede itu mantep kon sak tengahe samudra digojak ombak sira gedene ora bakal wala menceng iki ya kowe kuwi dina iki pancen kowe kurang toto semono kae pas sing kok aturan kanti gati-gati rolas sing kok gandak lan sing kok caplok kemau janjine petol kae nek durung-durung nek wis diruwat kok jeng sesuatu Bathara Kala ana apa aku nyandang penganggu koyo ngene bedheke kepengin melehake karo kowe. Sejati ini aku kuwi jenengku ora kaki lege-lege petol karo tebeng ya aku iki pawon. Ya ngono kuwi dina kawon aku. Sebab apa kok? Sajak suaramu koyo lagi mentas saka megurane. Tak akoni arep apa kowe? Ngene yo. Zaman. Zaman heng milahen. Ha yo. Jagat isih awang-awang. Iya. Isih ngomong-ngomong. Heeh bener. Adoh lor, adoh kidul. Ha ya terusake. Adoh wetan lan adoh kulon. Iya. Anak-anak mau bergerak gede, sing podo digoni cem-cem, setan-setan sak panunggale. Akeh kewan gede, akeh kewan galak, nanging. Nanging lah kedong magreng, ono geger, ono peteng, tutup petengnya bengi, ono padang, tutup padang rino, ono lindu, sedina kape pintu, sekabini kutu-kutu warang toko, podo sarang tunjang, kemudian sebab ono pengemerat din kibok amjul. Kai, kaya wong karang padesan orang wong sing bakal wani mapak aku nanging nangan lesaran sawit ini pawongan wong sing wani mapak aku dibuat kamu joyo sopoh yang dikurus mono Bathara Kala weng ucek lakumu naliko sih jenemu dibuat kamu joyo jadi amu barang apa ono yang setro gondol mahi kue mau ngandake pengamuhi dibuat kamu joyo semenuh kaya wong karang pradesan orang podono wong wani nyekel. Kowe mau ngandaki orang salah saja nih, wong ilmu kemana lu kok sing nyekel? Semono kayak pentol karo tepe pawongane ya aku. Oh, kowe? Lah sih bisa meruh pengapes aku ini sak jenengalan. Siapa dong sepono? Semono kayak raba kadura, raba tak siapa. Pentol karo tepe pawongane ora dura cetak ya. Lah, sing awet jingin Bathara Kala dari kau sepono. Mari kita kami jual nanti Bathara Kala sing jenang aku pentol karo tepe ya aku ini pawongane. Lah, sing awet tak dong kalau mongso. Titi sepupa kami buka waktu yang eroas. Semua kaya waliyo pentol karo tembe ya aku gimana. Nah, iki pita kurku sepupa kasar.
iki ana bocah lair loro. Wis dadi mamasan Bidara Kala. Terus kowe nganggo dalan piye iki, Pak? Bidara Kala. Nek ngono kowe lali kebiatmu nalika janjine pentolan tebek ketemu ana ing Asetraga dulu malike diwati-wati diweling-weling kaya ngono jebul-jebul kowe sing ngawur kawar. Ora denger yen kowe-kowe nalika semono janji. Eh. Nalika semono kowe dijanji-janji bener. Kena gak, Gus? Pas sing kok aturake merolah cacahe. Nanging eling ana. Nek lali tak elingake nek seling jawab kan jujur. Dina iki sak janto iki kalebu ana bocah dadi pemasano. Kedono kedinge wadon lan lanang. Kae arane kedono iki antar suketo. Kae nek durwat janjine pentul. Ning nek wis durwat janurku ning omah pojok papat benang lawe sisi krati omah lan taras kae adekes kae wis durwat. Salahan. Nah janto iki ana wong lair loro lanang wadon nyatane kae kabeh. Saras-saras susah di tak cukupi tak woro-woro tak sarana nih kayak nanti tarik-tarik kayak ngono kae adik supaya bisa selamat sawangin ayo yo dibantu pedul nggih sak gunting kulang kae dinoroso-roso heeh iki artine piye jebul bocah sing tak mongso mau anakmu lho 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 jebul arti to mamane ngene ya to eh piye piye to ngerti senajan putramu tak mongso dibantu pedul orang bisa kolu isih malang-malang onang sak jeneralan dibangun lho ketara kolong ngolong ini jenis wong kewan kan nyerah di isin kok upamanya aku ngono ya isin sebab kok orang isin dia bocahnya deteka deke gede ini ya rasa piro lah kok untal malah bisa klebu onang sak jenisnya wadukmu malang kalau dinondo kok kepa-kepa orang bisa ajur atos ke dene watu sebab bocah ketak kalungi janur kuning mongko najan cilik barange aja dumeh ke mong cilik kabeh sar-sar sesaji ora mandang saka gedhean cilik cilik ana pancen kae keselamatan bocah kae Gusti Allah ora bakal kewan dalan mulo kanthi dalan iki petara kala kabeh mau dudu aku sing luput ning kowe sing luput aku njaluk krana iki lampu asal ana bali ana asal waras bali waras mengko njaluk apa tak tungti ngono wae. Oh, jadi ceritanya kue njaluk utai Joko Jagrat. Iya. Tak sah kue dibatuh. Bagus. Nanging. Nanging apa meneng? Nanging aku dipenjaluk. Njaluk apa ya? Yang pancen ke bisa ngujuti. Eh? Rogo. Rogo. Kantilan sokmo. Sing kantilan nyawa. Kanti diblongsong diningkain kebolos itu. Weh. Bakal tak utaki jati tumpangan yang palo ya. Walau itu main jati dibatuh. Mungkin itu panggung benar-benar kalau. Saupamanya bakal tak leksanani kowe bakal aja nganti kidro janjo sebab musababe kowe bakal tak paringi rogo kancil semua pitik urip asal kowe kasmaran sing batin di mana bener siji dadi pitakonku apa kuwi kowe njaluk rogo kancil semua sing dikemuli kemul gebole setok artine werdine apa oh kuwi sing kok takoke tenane iki durung babar sak durung ini yo tak ngerti apa sebabe Bicara kalau kok jaluk rogo kan langsung kok nanti dibongsong dinikai kebola cinta iku mengerti sing supaya kanggo nyuceni badan jenani Joko Jagrat Prawan Sato oh sing supaya bocah kuwi mitu dawuhe wong lanang lan wadon tekun ning gone agamane anut ning gone pemerintahane amin sing supaya bocah kuwi dadi bocah sing saleh lan saleh amin ya rabbal alamin. Nek di sawang itu wujudnya lo banget ning jebul-jebul gegohane apik kepengin mulia ana putra putriku ya kedara kala kabeh mau durung bukti lan nyatane sing baku utara kanthi waras bakal tak wujud yo mung kita muka kedara jebul-jebul Jagur karo Prawan Jagur. Nah, Amar, iki ra Joko Jagur Prawan Jagur iki ya awal-awal. Sing lanang ya gedhi dhuwur, ganteng, bagus. Sing wadon, malah meni-meni. Ah, ketok ayune awal-awal. Telek teles tanggul angin, tegese. Nek disang ketok elek ning aku kepengin. Nah. Nek kowe. Ajer, jar ala-ala. Nek kowe ya telek
garing. Lha sebabe? Bocah elek ning Malik. Malik karo kowe. Iki reh ning seneng atiku kuwi. Ora wong ora sudah didukani bapak. Sawise putraku Joko Jlagur karo Perang Jlagur iso ketemu bali meneh, diutahake marang Bathara Kala. Nah, wong tuwa biyen kalamun duwe anak cilik utawa dhewe putu cilik. Senengane lak dikuda. Kudan. Nek lek kuda ki selumprah. Yo, lho nek wong muda yo kudu lumrah. Upamane kuda ngeron ora lumrah yo sing utang yo stres. Ayo kuwi. Aja kok aku sisih wetan ta lho. Kudange ra lumrah ngono kok. Ora lumrah. Yo kudune sing nganggo pralambang iki. Tah iku lambang sing apik. Iya no. Iki kudang aku cara tetembungan Jawa ciptaane Sunan Kalijaga. Nggih. Turi turi putih. Turi turi putih. Turi turi putih. Tak tandur ning kebon aku, kebon aku. Turi turi putih. Tak tandur ning kebon aku. Kelaran dipojok, kok kira kabane apa? Oh, kembangnya apa? Lah kali kembang apa? Kali terserah aku tuh umi lah. Kembang iki. Kembang aspal. Nah, kue tiba siram monyet. Wong aspalku panas. Dikira, dikira nak Joko je perawat Jlagur. Perawat Jlagur kan harus dadi nganten. Era bubuk karo kahanan. Kahanane dadi nganten ya tak sitak kuteng sudah dadi nganten. Lho. Kembang-kembang salah. Mantenannya kok numpak becak lah kekulaan kalau becak kembang-kembang salah mantenannya kok numpak becak tajiro nih becak becak kok nerak-nerak sing wedo arep kepleset cekelan pun oh, kembang anggrek walah api ku api bar dadi nganten numpak motor bebek pek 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 kembang kembang anggrek motor bebek bar dadi nganten numpak motor bebek 75 kaera wek motor bebek kok nabrak pager bedek nah. Sing lanang api kepleset cekelan kelek apa irong kembang-kembang kantil berdadi nganten numpak motor trail wah iki kato le lono kembang-kembang kantil julo-julo berdadi nganten numpak motor trail terus ngawet ta sini bareng digas banter kok ngetril-ngetril sing lanang kepleset cekelan pentil awas jorok kok ira kembangnya apa Oh,
iki sing pungkasan iki. Pungkasan. Yo. Kembang-kembang jengkol. Yo, bar dadi nganten numpak motor kol. Ora apa-apa sing bagus le. Kembang-kembang jengkol. Yo, bar dadi nganten numpak mobil kol. Ora apa-apa. Mobil kol rime adol. Nah. Sing wedok kepleset aja kelak. Kental kok ira kok ira bagi apa uti turi turi uti uti tak ador di kepulangan turi turi uti tak ador di kepulangan jalaran di banyak blok kok ira yo meri. Wis diadak ki wong loro aku etok. Halah, kok ketokno bodho apan? Aku ki ora ketampung bapak nganti ketokno sini-sini wong. Kok sini-sini kembang sing lumrah ngono lho. Lho iki jenenge plesetan. Kembang-kembang waru. Halah bojone kok ono bari ngono kok iso moyoki. Kembang waru kecemplung ning banyu. Kembang-kembang waru. Yo. Kembang waru kecemplung ning banyu. Terus kematen wedok nek disawang ketok ayu wedok ta ora bengi wis mateni lapo kok kira kepake apa dibacotake anggonmu takon pinaku karo Bathara. Bathara kalah. Ono apa? Sawise kabeh payonku nyatane kowe bisa mujudi. Bocah kok kemah-kemah pirang-pirang dina dedel kulit ayat ora. Aku nelake matur buka sing tanggung. Rene ngarep mangke janji. Nek panjenso ngresani utake kanthi laras bakal tak wujudi. Mundur saja karo pinaku. sebab kowe durung nibake nang papan kene janji
ben disene bapak angsul berduwit lan uga bapak-bapak lan ibu-ibu sing rawuh nalik bapak mati sing semua bisa ya iki pelu nyekseni nek pancen piye bakal kidro janji para janji bakal kesiku marang Pak Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ayo aku kita bener. Reh ning aku njaluk lan penjaluk ngono kowe bisa wujud. Ayo janji. Lah kene bener kok bakal janji kalau nah, kita hati-hati iku janji. Ayo. Mulai metu dina iki. Malam kemis iki bengi. Aku ora bakal mani-mani mecak-mecak bumine Joko Jagur lan Prawat. Bagus. Sekabene kutu-kutu walawa togo. Jepri prayangan. Gendrumo. Klak-klak. Kumpul-kumpul panas pati. Ya sapa pola. Kuwi mono dadi bola rewangku kabeh. Eh, percaya. Lamun ana siji lan sijine. Sing mene ganggu Joko Jagur lan Prawat jago. Iya. Aku sih sagoh ngalang-alangi di padhe. Kaya ngono, Dok. Lan kejaba sapa kuwi? Ya apa meneh? Aku bakal nyampur akeh. Sentolo-sentolo si manggon orang keblat bapak sing sersok ganggu anak putune bapak tapi buku tiba-tiba sepisah biji yang ada sentolo soko wetan ditulak soko bali mangetan supaya bali wetan yang soko kulon ditulak soko wetan bali mangulon bali mangulon meneh yang soko kidul ditulak soko bali mangidul iya yang soko lor ditulak soko kidul bali mangalor iya dan di tengah kosong papan padumelane Joko Jagur Prawan Jagur sak wargane tapi diseni bapak dalam ibu kota. Amin. Spesial meneh. Apa meneh? Mbok ngono sak jroning karese Joko Jagur lan Prawan Jagur iki. Mbok ngono jem-jem setan-setan sing setan, cuma ndo ana karo pamane sing ana pamane. Mbok ora kita mesin bisu. Mbok ora sing uto. Mbok ora kita sing depor. Mbok ora kita cel petakin. Bakal tak papan lagi, yo kuwi siji. Manggone naga taun. Loro, manggone naga sasi. Telu manggone naga dina. Papat manggone ning Jatingarang. Ola, eling-eling di mata eling-eling. Anak putune bapak tapi buka kamu degane apa wae? Iya. Aja pisan-pisan wani trak sing barang tak ucapane. Kamu ditrak mbok mahale rani. Sing kabeh lebut kuwi aja nyalake dorong kok dipati. Iya, iya. Tak kroh pari puno anggur kepatung aku masa boleh ngerak jaluk papan padung aku lang omben aku di baru betara kalau kabeh supra bahkan desa kene lan omah bapak mardi tak siseni orang mengaku tau jadi bapak lan ibu kabeh pamer so kabeh potong siseni aku mau bertanya kepengen janji sepisan kas bar sesok ngepasin gitu malam Jumat pahing agen abim dikasih gendut prajagur lungo tekane saka omah kene kabeh pengiring lanang wadon lungo tekane bali orane lan lungo tekane slamet to aja nganti ora alasan jopo-popo ya nek kowe jare papan panggonan kae sesaji jadah pasar semene bareng iki gawen kabeh mulu wekune bumi jagung kerut padi kentur sak petul gawen kabeh ana nyase trogondol paling panggonanku tak uncali kembang jeruk-jeruk manggono papano kang dipatok ana sakwi sing Bathara Kala wis bokae papat gunung lan bokae oben-oben ya ateges wis ilang wis papat anggotane menawa ana ing bumi klarase bapak mardi sak warga lan sak putra putrine slamet widodo ora ana alangan apa-apa adus wis resik mulo saka kuwi kabeh legeye maune kelan aku gawe jengen samaran ning kasunyatane bisa melehake marang Sengkala lan Bathara Kala sak adahane mulo nalika semono kowe dadi kaki legeyek bali yo pentol aku nini legeyek dadi omane jengen sing asli yo tembeng ora ngomongake kowe lan aku bocah sak karone Joko Jagur Prawan Jagur maune pokoke jengen samaran saiki ora dijeluk Joko Jagur karo Prawan Jagur ning diundang meneh yo iku Mas Mo Amit
ya mah Mas Soni Hartono lan Mbak Yu Muhammida Aktafi Ana. Nah, kalau suka kuwi srene wis arep paripurna anggone ngruwat iki Bapak Mardi kudu diundang ning papan ini.